Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa afdhalus salati wa atammut taslimi ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa alaina ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilman wa 'amalan wa ikhlasan wa qabulan. Amin amin ya rabbal alamin. Wa ba'du, faqala al-muallifu al-imamu al-Busiri rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa a'ada alaina min barakatihi amin. Qala ya akramal khalqi ma liman aludhu bihi siwaka inda hululil hadisil amimi wa la yadiqa rasulallahi إذا الكريم تحلى باسم منتقم فإن من جودك الدنيا وضرتها ومن علومك علم اللوح والقلم يا نفس لا تقنطي من زلة عظمت إن الكبائر في الغفران كالأمام لعل رحمة ربي حين يقسمها تأتي على حسب إسياني في القسم يا ربي واجعل رجائي غير منعكس لديك واجعل حسابي غير منخرم والطف بعبدك في الدارين إن له صبرا متى تدعوه الأهوال ينهزم وأذن لصحب صلاة منك دائمة بمنهل ومنسجم ما رنحت عذابات الباني ريح صبا وأطرب العيسى العيس بالنغم. قال رحمه الله تعالى يا نفس hawa nafsuku la taknati aja putus asa sapa sira min zallatin saking setunggal keplesetan atau kesalahan azumat kang gede apa kesalahan innal kabaira sak temene dosa-dosa gede fil ghufrani ing dalem ngampunane Gusti Allah kalamami iku kaya dosa-dosa cilik. Wahai jiwa, janganlah kau berputus asa karena kesalahan yang teramat besar. Sungguh dosa-dosa besar jika dibandingkan dengan luasnya ampunan Allah laksana dosa kecil. Itu sing mriki Imam Busiri nggih, beliau melihat kadang ana wong sing dosane gedene pol niku putus asa sangka rahmate Gusti Allah. Niki bahaya niki. Termasuk dosa gede niku napa? Yaiku putus asa saking rahmate Gusti Allah. Ampun sampai. Jadi jangan sampai putus asa. Nah, putus asa iku kok efeknya napa? Efeknya los-losan ing dalem maksiat. Aku wis kadung dosaku sakeh iki. Gak di ngapura Gusti Allah. Sekalian wis. Iku efeknya ngono kuwi. Iki bahaya. Lah teng mriki beliau memberikan harapan. Beliau memotivasi untuk selalu punya roja itu harapan ning ampunane Gusti Allah. Hawa nafsune niki diiem-iem. Nafsu, awakmu. Nek awakmu dosa gede, ya iku aja sampai putus asa sangka rahmate Gusti Allah. Sak gede-gedene dosamu nek dibandingno karo ampunane Gusti Allah niku kaya dosa cilik. Artinya napa? Nek dosamu gede, ampunane Gusti Allah niki jauh lebih besar. Nek kesalahanmu besar, ampunane atau rahmate Gusti Allah niki jauh lebih besar. Maka jangan sampai putus asa sangka rahmate Gusti Allah, sangka ampunane Gusti Allah. Nah, tapi meskipun demikian niki aja digawe dalil nggawe los-losan maksiat. Nah, wah ampunane Gusti Allah gede kok, tenang. Mesti di ngapura iki. Ayo tak los maksiat aja. Nggih, mboten angsal kados ngoten. Jadi tetep ana rojak, tetep ana khauf. Khauf iku apa? Wedi ning Gusti Allah, wedi ning siksaane Gusti Allah. Lah rojak iku apa? Mengharap rahmate Gusti Allah, kasih sayange Gusti Allah, ampunane Gusti Allah. Beliau nasihati ojo sampai putus asa. Ya, kenapa? Karena dosa gede nak dibanding ning ampunane Gusti Allah niku kaya dosa cilik. Lajeng beliau berdoa la'alla rahmata rabbi hina yaqsimuha ta'ti ala hasabil isyani fil qisami. La'alla rahmata rabbi menawa-menawa ta muga-muga
rahmate Gusti Allah hina yaqsimu nalikane bagi sapa Gusti Allah ha ing rahmat takti iku teka apa rahmate Gusti Allah ala hasabil isyani ing atase sekadare ya kemaksiatan fil qisami ing dalem pembagian. Nah, beliau Imam Busiri ngerasa nek dosane wakeh. Mulane mau ngiyem-ngiyem awak dhewe hawa nafsuku aja sampai putus asa ya. Dosa-dosane sak akeh-akeh dosamu ya niku tetep di ngapura dening Gusti Allah. Gampang niku. Beliau ngerasa dosane wakeh. Mulane beliau ndonga teng mriki ndongane ngeten ndongane. Ya Allah, muga-muga rahmate panjenengan niki ya, semoga rahmate Gusti Allah ketika Gusti Allah membagi rahmat niku kepada manusia niku gedene sekadar sesuai dengan kadar maksiate. Ya, lah alhamdulillah maksiatku kathah niki Gusti. Nek jenengan bagi rahmate panjenengan sesuai dengan kadar maksiate kula, nggih kula entuk angsal kathah rahmate niki. Nah niki kados ngoten. Terus beliau nggih ya ngerasa nek awak dhewene beliau dosane kathah. Ya, dosane kathah ya ketaatane sithik. Nah, ndak wingi disebut kita niku teng burdah pripun? Walam usolli siwa fardin walam asum. Kula boten salat juga boten puasa kecuali sing fardu-fardu mawon. Ya niki yo nunjukno ketawaduane beliau niku. Dadi ngrasane ngoten beliau. Ngrasane dosane kathah ngamali sithik. Mulane ndongane muga-muga rahmate Gusti Allah niki sesuai dengan kadar kemaksiatan ben entuk kathah. Artinya semoga rahmat Allah saat dibagikan sesuai dengan kadar kemaksiatan hambanya. Ya iki bahas napa nggih beliau piyambak nggih. Beliau ngrasane kados ngoten. Tapi nggih memang kados ngoten nggih. Wong sing kathah maksiate niki justru ya kathah entuk welas asih Gusti Allah niku ngoten ya soalé sakake nggih kula umpamaken kados napa wau kados ana teng IGD nggih teng IGD kathah sing maron IGD tapi sing didahulukan mana yaiku sing paling kritis nggih sing paling bahaya niki ngoten muga-muga niki ngoten nggih. Ya Rabbi waj'al rajai ghaira mun'akisin ladaika waj'al hisabi ghaira munkharimi. Ya Rabbi duh Gusti waj'al lan mugi dadiaken panjenengan rajai ing harapan ingsun ghaira mun'akisin ingkang boten kualik. Terus mugi-mugi harapan saya niki harapan yang tidak kebalik, artinya harapan yang tidak terkecewakan. Ladika ing dalem ngarsa panjenengan waj'al lan mugi dadosaken panjenengan hisabi ing prasangka ingsun. Ing prasangka ingsun teng panjenengan ghaira munkharimi ingkang boten putus. Nggih, boten dadosaken hisabu ing perkara kang boten putus. Ya, perkara sing boten rusak. Terus ngeten. Beliau niki meskipun ngerasa dosane kathah tapi ugi Imam Busiri niki nggih gadah sifat roja yaitu napa ngarep ning rahmate Gusti Allah. Nah, juga punya sifat husnudzon yang luar biasa terhadap Gusti Allah. Ada Gusti Allah teng hadis kursi ana inda zanni abdi bi aku iki lho munggoe prasangkane hambaku ning awakku ning aku. Artine napa nek kita prasangka ning Gusti Allah dengan prasangka bagus nggih insyaallah nggih Gusti Allah nggih nglampahi kados ngoten kagem kita. Tapi kok kita suudzon ning Gusti Allah niki ya kuwatire kados ngoten Gusti Allah nggih nglampahi napa sing sesuai dengan yang kita prasangkakan ya kepada Allah. Imam Busiri sangat husnudzon sekali terhadap Allah Subhanahu wa taala. Mulane ndonga-ndongane kados ngoten. Muga-muga rahmatku ya di ngapura. Husnudzon bahwa Gusti Allah niki ya Maha Pengasih, Maha Penyayang, Maha Pengampun. Nah, teng mriki beliau ndonga ya Rabbi waj'al rajai ghaira munakisin. Wahai Tuhanku, jangan jadikan harapanku berbeda dengan apa yang ada di sisimu. Dan jangan jadikan keyakinanku padamu
berlalu begitu saja tanpa ijabah darimu. Ya, terus beliau dongane ngoten. Ya, Gusti kula ngarepke kados ngeten nggih mugi-mugi jenengan mboten napa mengecewakan ampunan saya. Ya, napa mengecewakan harapan saya. Ya, mugi-mugi harapan saya ini tidak terbalik. Harapan terbalik niku harapan sing mboten diijabahi dening Gusti Allah. Juga mugi-mugi panjenengan niki ngedadosaken husnudzon kula teng panjenengan niki memang benar-benar terlaksana. Mboten husnudzon sing nggih napa sing tidak sesuai dengan harapan. Kula niki sangat husnudzon sekali teng panjenengan ya Allah. Nggih. Niku ngoten. Niki dungane Imam Busiri. Terus waltuf bi abdika fid daraini innalahu sabran mata tad'uhul ahwalu yanhazim. Waltuf lan mugi maringi kawelasan sapa panjenengan duh Gusti bi abdika kelawan hamba panjenengan niki fid daraini ing dalem ya donya lan akhirat sak temene iku keduwe ya abduka hamba panjenengan sabron iki isime inna sabron kesabaran mata tad'u ya, mata tad'u nalikane kapan nalikane ngajak-ngajak ya hu ing kesabaran al ahwalu apa pira-pira bahaya yan hazimi mongko mlayu apa kesabaran nggih mongko mlayu apa kesabaran. Nah niki beliau nggih donga ngoten ya Allah mugi-mugi panjenengan paringi lutuf teng kula niki teng hambane panjenengan niki mugi panjenengan paringi welas asih nggih kasih sayang teng hamba panjenengan niki kula niki ya Allah nggih teng donya nggih teng akhirat kenging napa kranten kula niki niku lho kula gadah kesabaran tapi kesabaran kula niki mboten kiyat kesabaran kula niki kok misal kena mara bahaya nggih kena cobaan-cobaan niku kesabarane melayu Gusti nggih mboten saged jejeg mboten saged ya tumetep Gusti mbok nggih jenengan ngolas asih kula nak basane cah sakniki ya Gusti kula niki bocahe jenengan kula niki nangisan Gusti cengeng kula nah, gampangane ngoten niki basane wong sakniki ngoten nah, aku bocahmu ampun nah niki ngoten beliau tek mbujuk ning Gusti Allah ngoten Gusti kula bocahe jenengan Gusti kung jenengan kok misal maringi siksaan kedhik mawon wis kula mboten kiyat Gusti. Kula mboten kiyat. Kula niki nangisan. Nggih kesabaran kula niki iso mlayu. Wah oleh karena niku kula nyuwun kewelasane panjenengan. Nggih oleh karena itu saya minta kula nyuwun lemah lembutnya panjenengan terhadap kula. Nggih ben kula niki nggih saged kiyat. Nggih teng donya nggih teng akhirat. Niku Imam Busiri dungane kados ngoten. Ya Allah, lemah lembutlah terhadap hambamu ini di dunia serta di akhirat kelak. Ya nak teng donya niki lutufnya Gusti Allah termasuk lutuf Gusti Allah. Niki nak di antara ijazah para kiai-kiai dok mbiyen niku supaya napa supaya kita dapat lutufnya Gusti Allah, kelemah lembute Gusti Allah. Niku setiap hari baca ya Latif ya Latif ya Latif 129 kali. Ya 129 kali. Ya Latif ya Latif ya Latif 129 kali. Ya Latif 129 kali. Niku supaya napa? Supaya kita dalam keseharian kita selalu dapat lindungan Gusti Allah, dapat lutufe Gusti Allah, lemah lembute Gusti Allah. Lemah lembut itu maksudnya pripun? Lemah lembut. Ya, lemah lembut itu maksudnya kita selalu dikei lemah lembut Gusti Allah, dikasih sayangi Gusti Allah. Artinya kenapa? Kok misal ndelalah takdir kita pada hari itu kita niki naudzubillah kok misal takdire kecelakaan misalkan tapi mergo kena lutufe Gusti Allah akhirnya napa nggih akhirnya sing kecelakaan namung ya mobil tok baret sithik nah, awake isih normal isih sehat nah itu termasuk lutufe Gusti Allah ya terus kita niku
nggih kedah selalu nyuwun lutufnya, sifat lutuf saking Gusti Allah niku harus kedah nyuwun terus supaya napa, supaya keseharian kita niki lho selalu dapat lindungane Gusti Allah. Kok misal ana perkara sing mboten ngenakke nggih, yang mana mau tidak mau harus terjadi karena iku wis takdire kados ngoten, tapi karena mendapatkan lutuf Gusti Allah niki dados kepenak nggih, dados napa kepenak. Lah yo ning donya nggih teng akhirat nggih diampuni dosa-dosane, mboten disiksa dening Gusti Allah. Sungguh kesabarannya nggih, sabaran saya sebagai hamba panjenengan ini sangat lemah. Kapanpun tertimpa musibah ia akan lari menjauh. Ya, terus mboten saged, kula mboten kiyatan Gusti, kula mboten sabaran. Lajeng donga beliau wa'dan li suhbi salatin minka daimatin 'alan nabiyyi bi munhallin wa munsajimi. Wa'dan lan mugi ngizini panjenengan li suhbi salatin maring mendunge rahmat ta'zim sholawat mingka saking panjenengan daimatin kang langgeng napa rahmat ta'zim apa sholawat ala nabiyyi ngatasé Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bimun halen kelawan udan kang deres wa munsajimi lan perkara kang mili utawa kali kang mili. Lah teng mriki sholawat salam ya intine sholawat salam semoga tercurahkan untuk baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam karena beliau setelah nggih qasidah panjang nggih akhirnya nanti ya tetap diikuti dengan sholawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Intine ngoten. Nah, tapi teng mriki redaksinya wa'dan li suhbi sholatin min kadaimatin 'alan nabiyyi bimunhallin wa munsajimi. Wahai Tuhanku, semoga Engkau senantiasa mengaruniakan iringan awan sholawatmu untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagaimana derasnya aliran hujan. Artinya napa? Artinya niki dipadakno, ditasbihno. Napa engko nek belajar balaghah niku wonten jenenge tasbih nggih. Atau nggih isti'arah kuwi juga nanti termasuk napa wonten kaitane kalih tasbih. Lah teng mriki beliau ngendikan mugi Gusti nggih sholawat panjenengan mugi tercurahkan kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebagaimana sholawat niku kaya napa kaya hujan. Nggih kaya hujane rahmat takzim panjenengan. Lah hujan niku diperumpamakno kaya napa perkara sing gawe kehidupan niku udan. Banyu niku lho. Ya, niki sholawat salam ya semoga selalu tercurahkan, terkucurkan terus. Nggih sebagaimana kaya udan deres ngucur nggih sampai ngaliri sungai. Nah, niki semoga tercurahkan untuk baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, kapan apakah pisan tok? Mboten. Nggih, mboten. Tapi nanti lanjutannya Umaron hats adabatil bin bani rihusaba wa atrabal isa hadil isi bin nagami. Maron nahat selagine goyang-goyangke adabatil bani eng piro-piro cabange pohon ban rihu soba opo angin soba watrobalan goyangake utawa njogetake utawa nyemangati al-isa ing unta hadil isi sapa wong kang giring unta bin nagami kelawan lagu-lagu kelawan nyanyian. Curahkanlah sholawatmu selagi angin masih menggoyang ranting-ranting pohon ban dan selama pengembala masih melenggak-lenggokkan unta dengan merdunya lantunan suara. Terus kita nak ningali selama saya angin ya, beliau ngendikan ya Allah semoga sholawat salamnya jenengan niki tercurahkan terhadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selalu niku Gusti. Selama kok masih ono angin nggih niku mugi-mugi sholawat salamnya jenengan nggih katur ning Kanjeng Nabi terus. Selama masih ada angin yang ngelenggak-ngelenggakno atau yang menggoyangkan ranting pohon ban nggih ya jenis pohon lah teng mriki mbah napa jenenge mboten ngertos ya iku selama kena angin iku mesti obah kaya ngene iki lho kelapa niki kena angin sithik obah nggih
pohone obah, rantingnya nggih obah. Ya, selama isih ana angin, sholawat salam semoga selalu tercurahkan teng panjenengan ya Rasulullah. Terus wa atrabal isa hadil isi bin naghami. Selama masih ada orang yang ngelenggak-ngelenggokno ontane, nggih. Dengan cara napa? Dengan cara nglagokno. Dadi nduk biyen niku ya, kendaraan yang digunakan oleh orang-orang itu tidak seperti sekarang. Nah, sekarang niki kan napa? Sekarang niki ya nggo mobil, nggo pesawat ngoten nggih. Kalau dulu orang-orang dulu pakai jaran, pakai onta. Lah onta niki ben semangat. Onta niki ben semangat iku carane pripun? Ana pawange dhewe atau hadil is. Wong sing giring onta. Ya, niku ana carane. Carane napa? Di antara carane adalah dengan cara nyanyekno. Dadi onta dinyanyekno niku semangat. Ambek nglenggak-nglenggok. Ya. Niku onta kados ngoten. Lah niki teng zamane beliau nggih ya karena mungkin kendaraannya kendaraan onta ya. Jadi beliau ya semoga sholawat salam selalu tercurahkan untuk Kanjeng Nabi selama onta iki isih jalan isih ana sing nglagokno lagu, onta isih joget-joget isih semangat mlaku. Terus niku ngoten. Selama masih ada orang yang berkendara dengan onta iku mau. Karena apa sakniki ngoten ya selama masih ada pesawat isih jalan ngono iku mungkin ya. Nah, selama pesawat isih jalan, selama mobil isih jalan, muga-muga sholawat salam selalu tercurahkan teng baginda Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan ini tidak bisa dipungkiri, kabeh wong ya pasti butuh kendaraan, nggih. Pasti butuh kendaraan. Kadang mbiyen sampai saat niki ya butuh ya nggih lumaku, nggih mlaku. Nah, ndok mbiyen nggo unta, nak saiki nggo mobil. Nggo pesawat atau nggo motor. Lah niki sampai wa maron nahat azabatil baniri husaba wa atrabal isa hadil isi bin naghami. Niki jumlahe burdah tekan kene. Totale ana 160 bait. Ya 160 bait. Tidak termasuk nggih, tidak termasuk ana sebagian naskah burdah wonten alhamdulillahi munsyil khalqi min adami. Niku tidak termasuk niku. Nggih, winginane wis tau tak jelaske kenapa kok tidak termasuk, karena kebiasaan para penyair dalam memulai ya syair-syairnya niku beda ambek kebiasaan para ulama. Nah, para ulama dalam menulis kitabnya itu memulai dengan bismillah, sholawat, salam. Tapi nak penyair ketika memulai syairnya niku mboten dengan bismillah, sholawat, salam mboten mboten, tapi dengan apa? Dengan rayuan-rayuan, dengan hal-hal yang berkaitan dengan cinta, dengan berkaitan dengan lorone gara-gara duwe rasa cinta, nggih. Nah, kaya napa amin tazakkuri jironin bidi salami mazajta dam'an jaramin muklatin bidami. Kenapa kok mripate sampean niki ngetokno loh sing abang-abang kecampur ambekan geteh? Apa karena ingat sang kekasih di sana atau ingat karena ada spoi-spoi angin dari daerah sang kekasih sampean? Ya iku koyo ngono iku lho. Nggih. Jadi para penyair dalam memulai syair-syairnya niku dimulai dengan ghazal, nggih. Seperti itulah. Nah, jadi totalnya jumlahnya pinten BT ada 160. Tidak termasuk dalam 160 niki alhamdulillahi munsyil khalqi min adami niku juga tidak termasuk dalam 160 niki sumar ridho an Abi Bakrin niki tambahan sangi ulama berikutnya. Yeah. Tapi mboten ngertos sinten sing nambahin niku. Wa sumar ridho an Abi Bakrin wa an Umarin wa an Aliyin wa an Utsman dzil karami. Sumar ridho mongko nuli utawi ridho niki ridho an Abi Bakr jumlah khobariyah, tapi yang dimaksud adalah insya'iyah. Ya, beliau nyebutnya ridho selalu tercurahkan untuk Sayyidina Abu Bakar, Umar dan seterusnya. Tapi yang dimaksud adalah ya Allah mungkin jenengan ngridho nih Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar dan seterusnya ya. Sumar ridho mongko nuli utawi ridho an Abi Bakrin iku saking Sayyidina Abu Bakar, wa an Umar lan Sayyidina Umar, wa an Ali lan Sayyidina Ali, wa an Utsman lan Sayyidina Utsman dzil karami kang duweni kemuliaan utawi kang duweni sifat dermawan. Nah,
Begitu ugi niki mau kan wonten wa'dan li suhbi sholatin min kadaimatin ala nabiyyi bimunhalin wa munsajimi. Ya sholawat untuk Kanjeng Nabi. Dan niki dilanjutakan, ya Allah mugi-mugi jenengan ugi selain kirim sholawat teng Kanjeng Nabi, ugi jenengan paringi ridho neng sahabat-sahabate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam al khulafaur rasyidin. Nggih menika Sayyidina Abu Bakar, ya, kemudian Sayyidina Umar, kemudian Sayyidina Utsman dan Sayyidina Ali. Ya, niku kados ngoten niki. Napa jenenge ya ben ana taroddi nggih. Napa nyuwun ridho saking Gusti Allah kagem para sahabat atau biasanya radhiyallahu anhum ngoten nggih. Terus kita kalau di dalam napa mustalahul hadis nggih ya ting kebiasaan ahli hadis nggih, kebiasaan ahli hadis nek disebutno sahabat niku para ahli hadis ya niku nggih nyebutke radhiyallahu anhu. Ndungane dengan mugi-mugi ridhone Gusti Allah selalu tercurahkan untuk mereka. Radhiyallahu anhu. Ya, tapi nek selain niki tradisine selain tradisine ahli hadis nggih, tradisine ahli. Nek selain sahabat niku mboten pakai radhiyallahu anhu tapi pakai redaksi lain, rahimahullah misalkan. Ya. Tapi mboten pakai radhiyallahu anhu. Jadi bagi ahli hadis nggih niku radhiyallahu anhu niku kagem sahabat nggih, kagem napa sahabat. Tapi meskipun demikian kita kok ndongakno sakliyane sahabat dengan radhiyallahu anhu angsal mboten, angsal mawon ra apa-apa. Mboten apa-apa. Niku kebiasaan sebagian ahli hadis ngoten. Ya. Lah niki kenapa kok beliau menyebutkan Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Ali, Sayyidina Utsman, ya niku ya karena kiprah mereka juga sangat luar biasa terhadap perkembangan Islam. Lajeng dungane ya iki semoga engkau meridhoi para sahabat mulia Nabi sallallahu alaihi wasallam, Abu Bakar As-Siddiq, Umar ibn Khattab, Utsman ibn Affan, Ali bin Abi Thalib. Lah urutannya sesuai dengan niku nggih. Urutane niku Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Ya niku ya, apa jenenge urutane sahabat sing paling mulya niku sesuai dengan urutane khulafa rasyidin. Wal ali was sahbi tsumma tabi'ina fahum ahlut tuqa wan naqa wal hilmi wal karami. Begitu pula segenap keluarga dan sahabat serta tabi'in, mereka adalah orang yang bertakwa, bersih, santun dan mulia. Wal ali lan mugi kagem keluargane Kanjeng Nabi, was-sahbi lan sahabate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Summat tabi'ina mongko nuli para tabi'in, fahum mongko utawi sahabat lan tabi'in ya keluarga ugi nggih, ahlut tuqa niku tiyang ingkang ahli takwa, wan naqa ahli bersih, bersih zahire, bersih batine, wal hilmi lan ahli kesatunan, wal karami lan ahli kemuliaan. Lah nak teng bet-bete Imam Busiri sing asli niku sing disebutno sholawate teng Kanjeng Nabi tok, mboten nyebutno teng keluargane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga teng sahabate Kanjeng Nabi niku mboten disebutke. Nah niki ditambahi, ana tambahi sebagian ulama. Ya, semoga sholawat niki wal ali was sahbi sumat tabi'ina fahum niki nggih saged diatofna teng alan nabi. Nabi niku nggih saged diatofna teng Abi Bakrin. Ya, ya loro-lorone nggih monggo-monggo mawon nggih. Secara makna boleh-boleh saja. Jadi sholawat salam selain untuk Kanjeng Nabi Muhammad SAW juga semoga tercurahkan untuk keluarganya Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Sinten keluarganya Kanjeng Nabi niku? Alun Nabi, keluarganya Kanjeng Nabi sinten? Fi maqamid du'a. Nggih wingi sak jelasno sinten? Fi maqamid du'a kabeh muslim walau kana asian. Nah, ketika berdoa sing dimaksud keluargane Kanjeng Nabi adalah sinten? Semua muslim meskipun ahli maksiat. Niku masuk. Nah, maka kita niki yo masuk ning kene iki untuk dungane.
sahabate juga ngoten. Sahabat niku sinten? Tiyang engkang ya menangi Kanjeng Nabi, nate kepanggih Kanjeng Nabi dalam keadaan apa? Iman. Ya, sebagian ulama kasih qaid dan wafat dalam keadaan iman. Terus tabi'ina, para tabi'in ini sinten? Wong-wong sing do menangi sahabat ya dalam keadaan iman teng Kanjeng Nabi. Fahum ahlut tuqa wan nuqa wal hilmi wal karami. Mereka inilah ya keluarga sahabat tabi'in iki ahlut tuqa, orang-orang yang bertakwa, orang-orang yang bersih ya zahire, bersih batine, juga orang-orang yang santun dan orang-orang yang mulia. Ya. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ya Rabbi duh Gusti bil Mustafa mugi kelawan ya pangkate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam balligh mugi panjenengan numekaaken sinten panjenengan maqasidana ing pira-pira tujuan kita. Wa ghfir lan mugi panjenengan ngampuni lana maring kita ma ing perkara mado kang wis dhisik apa ma ya wasi'al karami zat kang jembar kemuliaane. Ya Allah, zat yang maha dermawan, dengan tawasul lantaran kekasihmu sang Nabi pilihan sallallahu alaihi wasallam, kabulkanlah segala tujuan kami dan ampunilah dosa-dosa kami yang lampau. Terus beliau niki bertawasul teng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tawasul niku napa tawasul? Tawasul niku golek perantara. Nggih, golek perantara. Kita niki nyadari nek awak dhewe niki kakean dosa. Nggih mboten kakean dosa. Ana sing ngira gak duwe dosa. Wah, nek ana sing ngacung aku gak duwe dosa. Lah iki padha karo ya nyonone oleh sampean ngira nek sampean iki ora duwe dosa adalah dosa tersendiri itu. Ya, itu adalah dosa tersendiri. Ya, dan itu perlu ditobati. Nggih. Lah kita niki kathah dosane. Kathah dosane terus Gusti Allah niki Tuhan kita sing sangat luhur sekali. Nggih. Lah kita kok pengen njaluk-njaluk niku padha karo kaya rakyat jelata. Nggih, rakyat jelata wis miskin, fakir niki pengen napa njaluk-njaluk ning presiden. Iki nggih perumpamaan tok nggih, gampangake tok. Ya, kira-kira sampean iso njaluk ning presiden langsung. Nggih. Angel sampean ana butuh apa njaluk presiden langsung angel wis. Nah, carane pripun? Carane golek wong jero. Nah, iki jenenge the power of orang dalam. Wah, napa? The power of orang dalam. Ya, jadi carane piye? Oh iya aku duwe dulur. Iki jenderal iki. Ya wis aku tak tawasulan ning ngono iku mau. Akhire napa sampean diterno? Nggih, ning presiden niki dulur kula. Nggih, wonten butuh gedhe. Ya piye-piye? Lagian nggih. Ya wis dijabahi. Dijabahi mergo napa? Oh gak delok sampean, tapi mergo sapa sing nggawa niki. Nah, lah kita tawasulan ning Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nggih ngoten, kita niki kakean dosa. Ya, iki butuh orang dalam, butuh the power of orang dalam niku. Nah, kita sinten orang dalamnya kita? Yaitu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gusti dengan tawasulan dengan lantaran nggih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mugi-mugi panjenengan niki numekaaken kita ning tujuan-tujuan kita yang kita harapkan niki semoga jenengan ijabahi Gusti. Harapan kita semoga jenengan ijabahi. Kemudian dosa-dosa kita semoga panjenengan ampuni Gusti. Niki berkah kelawan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yen jenengan ampuni kabeh jenengan ijabahi sedanten. Nah, niki penting niku, tawasulan niku penting. Nggih. Dados mboten bid'ah nggih. Tawasulan mboten bid'ah. Dikira bid'ah mboten. Ya, kathah para sahabat ingkang tawasulan teng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kathah para sahabat. Lah ulama-ulama kita nggih kathah sing do tawasulan
teng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga tawasulan kepada para ulama-ulama, para wali ini Gusti Allah. Contohnya misal maca manaqib Syekh Abdul Qadir, berarti kita tawasulan dengan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani ya. Wa ufir ilahi li kullil muslimina bima yajluna fil masjidil aqsa wa fil harami. Wa ufir lan mugi ngapunten panjenengan ilahi duh pangeran ingsun likullil muslimina kagem kabehane wong-wong muslim bima kelawan perkara yatsluna atau yatsluhu nggih wonten sing riwayat yatsluhu ana sing maca yatsluna. Nah yatsluna niku nggih faile adalah wawu sing balik teng al muslimin. Yatsluna kang padha maos sapa muslimin. Tapi kok nek yatsluhu kang padha maos, yatslu kang maos sapa kullul muslimin, saben-saben muslimin hu ing amma fil masjidi ing dalam Masjid Al-Aqsa, Masjidil Aqsa wa fil haram lan ing dalam Masjidil Haram. Nggih. Ya Allah, ngoten. Mugi-mugi panjenengan ampuni kabeh kagem kabeh tiang-tiang muslim. Nggih, mugi-mugi jenengan ampuni dosa-dosanipun dengan berkah napa ingkang mereka waos wonten teng Masjidil Aqsa ugi wonten teng Masjidil Haram. Nggih, sing diwaca napa? Nggih wonten Quran, wonten zikir-zikir, nggih wonten maulidan misalkan nggih utawa wonten sing berkaitan zikir-zikir ngoten lah. Ya, iki selama masih dibaca ya niki mugi-mugi dengan berkah bacaan-bacaan niku orang-orang muslimin niki nggih angsal ampunane Gusti Allah. Nggih mugi-mugi juga dengan berkah napa sing diwaos teng Masjidil Haram, Masjidil Aqsa, mugi-mugi Gusti Allah mbebasaken Masjidil Aqsa nggih saking orang-orang Israel. Allahumma amin ya. Kita ndongaaken muga-muga nggih tentara-tentara sing bela Islam niki Allahumma saddid ramyahum. Ya Allah, rudale niku lho pas ning musuhe langsung jelek. Nah perlu ya presidennya Amerika, presidennya Israel langsung tumpes Gusti. Nah, iki kita donga nggih winginane tak sampeno dalam menyikapi nggih ya perang-perang sing kados ngaten kita hanya bisa berdoa. Kita gak iso membantu nggih teman-teman kita sesama muslim di Palestina atau tentara Iran nggih. Ya tentara Iran niku meskipun Syiah nggih meskipun Syiah tapi Syiah niku masih dalam kategori Islam. Memang beda akidah nggih, akidah beda nggih. Artinya napa? Tidak sesuai dengan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Tapi apakah Syiah niki non muslim? Mboten. Syiah niku napa masih dalam lingkup Islam. Ya Syiah masih dalam napa lingkup Islam. Ya nek ana propaganda Syiah iki kafir, Syiah niki gak Islam, Syiah gak Islam. Gak maca iki, gak maca akidah sing bener nggih sesuai dengan yang dituliskan para ulama kita di dalam akidah juga kitab-kitab fikih. Nah, jadi Syiah niku memang dalam masalah akidah gak sesuai dengan Ahlussunnah wal Jamaah. Ya, gak sesuai dengan Ahlussunnah wal Jamaah. Sesat. Tapi apakah keluar dari Islam? Mboten. Masih dalam napa lingkup Islam. Nah, kaidahnya ngeten kaidah. Kok misal ya kita ini kan ya sama Iran atau sama Syiah. Ini kan masih dalam lingkup Islam ya. Artinya napa? Dia itu masih punya hak yang harus kita tunaikan. Yaitu apa sesama wong Islam ya. Lah kok misal Iran niki mau musuh nglawan nggih wong Amerika sing kafir nggih ugi wong Israel sing kafir. Mosok kita apa mbela Amerika rek. Guru-guru gak setuju ambek Syiah mosok mbela Amerika. Ayo hidup Amerika. Ya gak ngono kuwi lah. Ya gak ngono kuwi. Yang kita bela siapa? Ya sing sesuai dengan napa? Sesuai dengan agama kita ya, meskipun dalam apa mau akidah memang mereka sesat, iya sesat dalam akidah, tapi mereka masih dalam lingkup napa? Lingkup Islam. Ya kita punya hak untuk
mereka punya hak untuk kita bela. Nggih, maka kita ndongakno ya muga-muga ae nggih Gusti Allah niki nggih bantu bala tentara engkang bala tentara Iran niku wau nggih dalam membebaskan Palestina. Ya juga muga-muga nak menang nggih muga-muga nggih Islam nggih tambah jaya. Muga-muga kados ngoten. Nggih berkah bija bima yatsluna fil Masjidil Aqsa wa fil Harami. Ya muga-muga nanti kita dalam waktu dekat lah muga-muga sakit ya salat teng Masjidil Aqsa, maca-maca teng Masjidil Aqsa, maca-maca teng Masjidil Haram. Allahumma amin. Bijahi man baituhu fi thaibatin haramun wa ismuhu qasamun min a'zamil qasami. Bijahi man kelawan pangkate nabi. Baituhu kang utawi omahe man fi thaibatin ing dalam Thaibah. Thaibah niku nama lain dari Madinah, Al-Madinah Al-Munawwarah. Haramun iku ya haram, tanah haram artinya apa? Tanah suci, tanah sing dimulyakno. Haramun tanah haram. Wa ismuhu lan utawi asmane Kanjeng Nabi Qasamun atau Qisamun nggih. Maca saged Qasamun atau Qisamun. Qisamun iku Qasamun ya sumpah min azamil qasami saking luhur-luhure sumpah utawa Qasamun utawa Qisamun iku bagian min a'zamil qisami saking min a'zamil qasami saking luhur-luhure napa Gusti Allah sing digawe sumpah ngoten niku. Wis. Dengan lantaran derajat seorang rasul iku mung donga ngoten terus beliau tawasulan dengan lantaran derajat seorang rasul yang rumahnya berada di tanah mulia yaitu tanah Al-Haram Al-Madani atau Al-Haram Al-Madani Al-Haram An-Nabawi yaitu Madinah Al-Munawwarah dan namanya menjadi salah satu sumpah yang paling agung ya, atau dan namanya diambil dari nama Gusti Allah yang digawe sumpah yaitu napa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam namanya napa Muhammad nggih Muhammad. Nah sedangkan Gusti Allah niku napa di antara sifatnya Gusti Allah Al-Mahmud nggih. Asmaul Gusti Allah di antaranya ada Al-Mahmud yaitu zat sing dipuji. Nggih. Zat sing dipuji. Lagi diambil sangka hak mim dal terus akhirnya jadi Muhammad. Hammada yuhammidu fahuwa Muhammadun wa dzaka Muhammadun. Ya. Nah, intinya ngoten dados beliau niki bar donga terus tawasulan kelawan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam muga-muga diijabahi dening Gusti Allah. Wa hadhihi burdatul mukhtari qad khutimat walhamdulillahi fi bad'in wa fi khatami. Wa hadhihi lan utawi iki burdatul mukhtari iku burdahe al-mukhtar. Burdah sing digawe muji kagem Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pengenane wis tak jelasno bahwa janjane kalimat burdah niku cocoke kagem qasidah ingkang dianggit dening sinten Ka'ab bin Zuhair nggih, Ka'ab bin Zuhair. Ya, niku itu Banat Su'ad, ya Banat Su'ad. Ya tapi ning kene ya ora apa-apa, diarani burdah ya ora apa-apa, tapi janjane nang ngendikane Nawawi sing paling cocok niki disebut bur'ah. Bur'ah artinya apa? Waras. Kenapa? Soalnya Imam Busiri ketika mendapatkan ganjaran penyakit ya, stroke mati separuh nggih. Ya, Imam Busiri ngarang niki terus badhe niku beliau diimpeni dening Kanjeng Nabi, dilus dening Kanjeng Nabi, ya diselimuti lajeng waras. Ya, jadi cocoknya teng mriki janjane napa bur'ah. Tapi ora apa-apa diarani burdah nggih mboten masalah. Dan para ulama yang ngarani kitab niki burdah nggih kathah. Nggih kathah. Ya. Memang kebanyakan ulama yang ngarani burdah. Dan mensarai sing mensarai kuatah niki. Wonten Al-Qastallani salah setunggal imam ahli hadis niku nggih nyarahi burdah. Kemudian wonten Imam Ibnu Marzuq niku nggih nyarahi burdah. Syekh Nawawi Banten nggih nyarahi burdah. Baik Bisri Mustafa nggih nyarahi burdah. Kuatah. Nggih sing khidmat teng burdah niki kuatah. Dan
Nggih burdah niki penuh dengan keberkahan. Nggih sampean kok ngerutinno nglanggengno burdah ora ketang seminggu sepisan niku wonten rahasiane dhewe, wonten sirnya sendiri. Digawe gampang urusan-urusane ngajine digawe gampang. Nah niku. Wa hadhihi burdatul mukhtari qad khutimat temen wis dipungkasi napa burdah. Walhamdulillah utawi sakabehane puji lillahi kagemane kagem Gusti Allah fi badin ing dalem kawitane wa fi khatamilan ing dalem pungkasane. Nggih. Inilah burdah yang dibuat untuk muji Kanjeng Nabi. Ya, alhamdulillah sampun khatam. Ya, alhamdulillah sampun khatam. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala di permulaan juga di perakhiran. Inilah qasidah burdah yang telah rampung penulisannya. Segala puji bagi Allah pada permulaan hingga penutupan. Abiyatuha qad atat sittina ma'mi'atin farrij biha karbana ya wasi'al karami. Abiyatuha lan utawi pira-pira bete burdah. Qad atat iku temen wis teka apa abiyat sittina nggih. Suida makmiatin sartane 100. Totale pira? 100 suida. Farij mugi panjenengan paringi kelapangan biha kelawan burdah atau kelawan bet-bet burdah atau kelawan burdah nggih saged karbana ing kesusahan kita ya wasi'al karami hudzat kang hudzat kang longgar ke dermawanane. Untayan syairnya tersusun dari 160 bait. Wahidat yang maha pemurah, lapangkanlah kesusahan kami. Terus niki burdah niki sering digawe tawasulan. Enten mriki farij biha, ya Allah. Nggih, kesusahan-kesusahan kami jenengan lapangkan ya Allah. Dengan bergaya napa burdah, dengan bergaya burdah niki jenengan lapangkan kesusahan-kesusahan kami. Nggih kathah ulama-ulama sing nek ana susah napa ngoten maca burdah, ayo burdahan. Nek ana hajat napa ayo burdahan. Nggih, nek ana butuh napa ayo burdahan. Nggih. Ya, nggih bahkan ana perkara-perkara genting niku burdah. Nggih. Termasuk kejadian sing teng alas niku nggih. Dados teng mriki niki kagem para tamu niki cerita gedhe ya. Jadi di bait niki itu ada di burdah itu ada salah satu bait yang apabila kita baca niku insyaallah aman dari mara bahaya, aman dari binatang buas. Yaiku napa? Yaiku bait wa man takun bi rasulillahi nusratuhu intal qahul usdu fi ajamiha tajimi. Nah, barang siapa pertolongannya bersumber dari Rasulullah, maka nggih nek ketemu ambek macan ning omahe macan, nggih ning alas kawasane macan, iku macan iku iso tunduk. Bisa tunduk. Nah niku bait niku nek sampean misalkan ngerti binatang buas, ya muga-muga ya selamat kabeh ya, muga-muga selamat kabeh. Aja ngarep-ngarep, ya Allah aku pengen praktekno bait niki, muga-muga ketemu macan ya aja ngono ya. Ya, tapi kok misal delalah ketemu binatang buas, ya sampean maca niku wa man takun bi rasulillahi nusratuhu intal qahul usdu fi ajamiha tajimi. Insyaallah aman. Iki mlayu dhewe. Nggih. Lah niku nate ya wonten habaib saking Madura nggih niku napa pas wayahe nggih beliau gadah rutinan burdah ngoten nate criyos. Iki bait niki kagem ngusir binatang buas. Lah ana salah setunggal jamaah mireng ngoten niku. Nah niki petani. Terus teng alas. Nggih, pas lagian bertani ning alas kemudian ketemu ambekan macan. Wah iki meropok iki langsung. Kilingan iki ana ijazah. Kok gene Habib mau. Ya sing Habib Abdullah Al-Haddad. Ya ana ijazah maca bait niki. Tapi apa sih lali ambek bete. Ya apa sih napa lali kalih bete. Iki ape maca apa iki? Akhire napa? Ya ora maca bait-bait niku wong lali kok piye nek sing dielingi kitabe burdah. Macane lunga. Nah iku ana kejadian kados ngoten. Terus niki iku farij biha karbana ya wasi'al karami ya Allah ya kesusahan-kesusahan yang menimpa kami mugi-mugi dengan berkah burdah niki jenengan lapangkan nggih.
Allahumma amin. Ya Rabbi wahtim li qariha wa sami'iha bi husni khatimatin ya munjiyal umam. Ya Rabbi duh Gusti, wahtim lan mugi mungkasi panjenengan li qariha maring tiyang kang maos burdah wasami'iha lan tiyang kang mirengaken burdah bi husni khatimatin kelawan sebagus-baguse pungkasan ya munjial umami hudat kang nyelametaken pira-pira umat pira-pira ummah ya. Wahai Tuhanku yang menyelamatkan seluruh umat, akhirilah kehidupan pembaca dan pendengar Al-Burdah dengan husnul khotimah. Allahumma amin. Niki kita dapat masuk ning donga niki. Ya Rabbi waqtim liqariha wa sami'iha bi husni khotimatin ya munjial umami. Ya Allahumma amin. Mugi-mugi harapane yo husnul khotimah niku. Nggih. Harapane apa husnul khotimah. Mbah Maimun Zubair, kula nate sowan Mbah Maimun Zubair niku termasuk ulama sepuh Indonesia nggih. Ya, kula beberapa kali sowan teng beliau dalam keadaan beliau pun sepuh, sudah di atas 90 tahun. Kula ndereke sowan guru-guru kula teng Mbah Maimun Zubair. Ya, Mbah Maimun Zubair niku nek ana tamu-tamu sing dijaluki napa? Aku dongakno ya muga-muga husnul khotimah. Ya, muga-muga husnul khotimah. Niku sing dijaluk ambekan Mbah Maimun Zubair niku. Dan diijabah dening Gusti Allah. Tidak hanya husnul khotimah, akan tetapi juga Mbah Maimun Zubair dimakamkan ya diwafatno ketika menjelang haji dan dimakamkan wonten teng Ma'la ya, teng kuburan sing kathah sahabat dimakamke teng mriku termasuk Sayyidah Khadijah Al-Kubra. Ya niku ya harapane ngoten, awak dhewe iki ya innamal a'malu bil khawatim. Ngamal niku tergantung akhire. Oke. Kok misal naudzubillah ana si fulan ya ngamal wakeh uwapi tapi ketika akhir hayate dia niki delalah suul khotimah nggih, delalah napa jenenge metu saka Islam naudzubillah min dzalik. Ya wis wassalam wis ngamal semono akeh ilang. Ya, begitu sebaliknya nggih, ana wong ngamale welek kabeh tapi di akhir hayat masuk Islam atau di akhir hayat niki gelem tobat nggih, niki yo di ngapura kabeh dosane dening Gusti Allah. Jadi ngamal kita niku tergantung akhire kaya piye. Ya. Nah, kita kan gak ngerti. Ya, jadi sampean iki aja tenang-tenang. Wah, engko ae akhir hayat kita mati ku isih suwe. Aku tak foya-foya saiki. Yo aja kaya ngono kuwi. Jare sapa matine sampean isih suwe. Iso wae ya dilongkas nggih. Gak sampean wong-wong liya lah ya. Ya. Iso wae wis dilongkas, iso wae yo sesuk, iso wae. Ya, kematian itu sewaya-waya iso teko. Nggih, sewaya-waya iso teko. Gak peduli ku nom, gak peduli ku tuwa. Ya, kaya wingi wonten guru teng RF nggih. Ya, ustadzah ning RF jarene niku napa? Sare terus baru kebablasan. Ya ora duwe lara, ora duwe apa, kebablasan. Iso. Gusti Allah nyabut nyawa sewaya-waya. Nggih, sewaya-waya iso wae dicabut nyawa kita. Nggih. Mulane nggih, harapan kita niki semoga husnul khotimah. Lah carane husnul khotimah niku pripun? Ya kita selalu nganggep bahwa kematian sewaya-waya iso teko. Ben napa? Ben ngamal kita niki selalu baik. Kita apa yang nglakoni elek iki wedi. Iya aku engko nek bar elek niki iso ana kesempatan tobat. Nak bareng nglakoni elek niki ning tengah nglakoni keelekan niki kok ujug-ujug mati, ya Allah, suul khotimah rek awakku. Nah, dadi wong kok eling mati terus niki ape nglakoni keelekan niku wedi. Ya wedi. Ya Allah, iki nek ujug-ujug mati piye iki? Ya mulane napa supaya ya kita niki selalu berbuat baik. Nggih, selalu napa berbuat baik. Supaya napa misal kok sewaya-waya sedo ya muga-muga dalam keadaan apik. Husnul khotimah. Allahumma amin. Wal muslimina jami'an kullama tuliyat amin tadzakkuri jiranin bidhi salami. Wal muslimina lan ugi kagem orang-orang muslim
Ya wong-wong muslim jami'an sekabehane kullama tuliyat. Ya kullama tuliyat semangsane selalu diwaos amin tadzakuri jironen bidi salami. Ya diwaos amin tadzakuri jironen bidi salami. Maksudnya ning kene iki disebutno cuman syater awal dari bait qasidah burdah sing pertama niku, tapi sing dimaksud adalah qasidah burdah sedanten niki. Ya Allah, muga-muga nggih niki kagem wong sing napa jenenge maca sing mirengke burdah niki juga kabeh orang-orang muslim niki panjenengan paringi husnul khotimah ya selama qasidah niki yaitu qasidah burdah masih dilantunkan. Ya dadi iki qasidah burdah niki isih dilantunno, maka donga niki isih berlaku. Nggih. Donga niki masih berlaku. Semoga muga-muga nggih diijabahi dening Gusti Allah. Allahumma amin. Lah niki alhamdulillah kita burdah sampun badhe. Nggih sampun selesai supaya niki mau ya napa tek ngaji niki tetap dihayati sehingga suatu saat nanti kok sampean maos burdah niki ambek sambil menghayati. Nggih, kalih sambil menghayati maknane. Ya muga-muga manfaat kagem kita sedanten, muga-muga nggih kita nggih saged niru jejak lampahe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih saged angsal berkah Kanjeng Nabi, saged angsal syafaate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih saged dituntun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika akhir hayat kita. Allahumma amin. Nah niki yang terakhir napa kula ijazahaken qasidah burdah niki, tapi redaksi ijazahnya mangke nggih iki bil lisan mawon. Ya mangke terus napa jenenge sanade mangke tak damelke kapan-kapan nggih kan sesuai niki. Ya engko sing tamu-tamu niki saged tak kirim mangke. Terus niki kula ijazahaken terhadap sampean kabeh qasidah burdah niki dengan sanad ingkang nyambung. Nggih kula ijazatan saking Kiai Thaifur Mawardi Pundi Purworejo, saking guru beliau Syekh Yasin, saking guru beliau Syed Muhammad Al-Maliki, ya saking guru-gurune, saking ya para ulama dengan silsilah sanad sing nyambung teng Al-Imam Syarafuddin Al-Busiri. Niki kula ijazahaken teng panjenengan sedanten. Qabilna ya. Qabilna ya. Niki kula dongane. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan na'imin, hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Allahumma hdina wa hdi bina waj'alna sababan liman hidayah. Allahumma la tada'alana fi majlisina hadza dhanban illa ghafartahu wa la maridan illa shafaitah wa la hajatan min hawaijid dunya wal akhirati illa qadaitaha. Allahumma ya Allah, Allahumma ja'alna wa ja'al awladana wa ahbabana wa talamidana min ahli al-ilmi wa ahli al-khairi wa ahli al-taqa wa ahli al-tuqa wa ahli al-salahi wal wilayah wa la taj'alna wa iyyahum min ahli syarri wad dhiri wat tughyan. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin bi asraril Fatihah.